Nyapa nyekar di dalam. Iya. Nyawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Apa kabar di siang kali ini? Semoga kabarnya juga tetap sehat ya. Sehat walafiat, tak kekurangan suatu apa. Yang pasti juga lancar dalam segala urusannya. Amin. Di video kali ini tuh ada Gus Idam sehabis sholat Jum'ah teman-teman ya. Lagi istirahat atau lagi nyantai sambil beli bakso ya. Kayak apa videonya? Oke, kita coba tonton sama-sama teman-teman. Soalnya ya berat. Berat untuk ini nanti buatan sakit soalnya. Dereng sakit. Coba balik padat. Bencange sinten? Jangan bakul bakso. Monggo. Iki dalane tekan. Dari sehari asli ini. Berdiri mawon. Ojo. Monggo. Boleh. Mat berkah. Ngangatan Mas. Nusun. Cuma berkah ya Allah, matur suwun. Matur Yang sehat suwun. tadi, sak keluarga sehat. Matur suwun. Biar parep bagus, Mbak No. Kula dewe disukani tasbih. Oke. Sama-sama. Kita mbak isi kok Mas. Tapi sehat, Amin. penting sehat. Warungnya jalan. Oh enak pikir jalan ini. Tapi sing mriko kok bareng jalan. Sing ngendi? Ya sabar. Nganu juga nih. Oh, samping nilai. Iku kersane guru Singgono mungkin. Siap. Diparingi anu kekuatan. Mas Doni garap Iya, ini habis sholat Jumat teman-teman ya. Sambil nyantai, sambil makan bakso di mana ya? Lupa tadi. Tempatnya di mana? Pokoknya di Blitar, masih di Blitar. dari sobo. Wi es teh Bu. kopi to. Niki nyantampi kedap. Niki senek-senek niki mengke kersane bareng-bareng kono. Mungkin nek kula pun wangsul wong gawe lampu niki nyanteri bakso sak kakae arto niki. Lampu Nganu Niki, gene Mas Joni ini lho. Joni ini. Tapi Gene Pak Pri. nek kula pun wangsul mawon. sedanten niki. Nggih. Ben didum karo Karo cah cucian. Tapi nek kula pun wangsul. Nggih. Bang, dan dari lampu kula Mas kae. Komunitas Gusita. Nggih. Nah, ini kersane tanggung jawab Margono. Oke, siap. Jajal Aman. kemampuan Margono. Wah, siap. Ketemu sanjan gradisi. Wis cah serungono dhewe wis bakso iki koyo wis piye caramu aku ora pengen ngerti. Yo njaluk tulung nyekar Nyapa nyekar di dalam. nyekar yo nyekar Tapi godhong mampu iki yo nganyel nih. Mosok HP ini dipancir cai ngalih. ya kula nemoni tamu Gus kathah tamu kula nembau dalu teng Marung apa makpar kalih dalem setunggal tamu adro. nggih kadro nggih jadwal sesuai prosedur jenengan to sing halus ya omongno. Aduh. Hilang aku di video di mancing. Absyok. Kare tanggal 6 Juni Gus niku kan teng Gresik apa nanti? Juni. Monggo Mas, ngapunten.
Terus niku Gus pagine nganu nggih jam 12 mengke penyerahan piala puspek nggih. Tapi Niku ini enek event. bis lho iya. Bis iki kapan toh? Wis tanggal piro? Bis tidak. Niku kali sinten hubungane niku Gus? Hmm. Mengke kalau ucap koordinasi. Stain apa coba. Stain. Siap. Mengke tabrakan. Jadwale. Heeh. Matur suwun. Blitar Kediri, Gus. Blitar Kediri Nganjuk, Puspek rame Matur niku. suwun. Tampil iki Lomba. Dulur. lombane pondok. Nggih. Tanggal 6. Wah, ternyata bulan ini jadwalnya lumayan padat banget ini ternyata Gus Hikdam ya. Digerakne pasukan kok tak boleh itu melu sapa nyamu ya. Nganu, gua konfirmasi kali terus nganu disemprot damkare Pak Haji. Lha sak jenenge sepot di pangkat nganu ya. Ya mungkin medina Sapu. nih sih. Lu butuh lah. Di nganu, Mesane di kotor kerjane ini. Mas Pendi. Nggih. Tapi dampak Kocorian mawon. Nggih. tandon iki jane kuat. Iya, terus. Oh, tandon kae? Selang ini selang banyu ngono kae. Selang diesel. Wedi ya. Iya, terus. Ah, iya. Wow, Bang. Oh, yo koyo kae ya. Siap. Apa yang ngono ae sing rasa ngrepotne wong. Damkar bayar piro? Telepon Pak Haji napa bayar? Ya Matur suwun, matur suwun. Kira penak. Rasa telepon sih. Kira enek sing usul Jumatan rada sore mawon Gus kersane adem. Iya cocok. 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 Dengan tangkreti masjid pundi itu. Oh, Carane. tak melu Mas. Oh, bocah kok parani ya sing usul. Oh, kena. Yo. Mas Adro nek Tapi jaman iki. Alah, setunggal mawon. Yo. Oh, ya Allah. Betul. Hmm. Kentundang lah. Wes dititen. Ese gede ya. Kan Mas kan yo Jumatan no. Wes dititen ke Jumat. Bekasi hadir Taicum. Wah, Sing melok aku keluar jenengan negeri. sanjang Gus untuk bulan tahun ini keluar negeri gimana? Wah, tak sendiri aku. Korea paling. Hongkong, Shanghai, Thailand, Tahun ini. Korea. Waktune piye? nang nggih. Pak. Jalan daleme pundi? Pulau mriki, Let. Nyuwun foto. Wow. Pulau Nggih. Madine mriki. Nggih. Mau pundi mriki kula fotone? Pulau Peri. Mati sekali-kali jam nyon Jam foto pisah, kali Pak, ayo, Pak Pak. Margono. bagian isak mawon. Bisa terus kadang lek badali dhuwur. Pinjing wancine muroki kula. Sama Pak aku. Untuk WD. Wah, suaranya berarti penak loh no iki. Mati. Kira saya debur pun nate. Semerep kula. Vokal mriki. Jan Yo, matur suwun monggo. Riyen derek Adro. Woi. Vokalis kula. Wah, Jos. Polkalis. Pak, Matur suwun. Pak silen. Polkalis. Mari. Bakso kersane mboten. Monggo. Isin kula. Mboten, lho. Kedah maaf, Pak Madin. Margono kersane angsa ganjarane Aden. Nggih. Yan jar. Nggih, nggih. Ler mriki. Nggih. Pak Roki niki. Wes. Ketoke akeh iki engko. Ah, Nggih, nggih. Tunggal iki. Yan lebone. Wes, Pak Margono. Margono kabeh iki. Oh. Gus Ikdam asli ganteng, Pak. Iya, sing untuk bakso sitok. Sampe ra ngelem bahaya jaluk neh. Oh, enak nih pinggir jalan. Semilir. Ada uang. Mulane dubeng ingate kan terus tangkas. Di kono lah. Ya cah, infone bakso iki. Sodako. Sodako. Ganjarane ku mau lho, adan wong adan mau. Adan mah. Adan. Mau adan. Sing melok aku ada tuh. Kayak mek gur lokalan kene to. Alah nggih wis wong penggemar Pati. nggono. Kata-kata hari ini. Bar Jumatan mah bakso. Pada kesempatan makan bakso. Dalam hidup lanjutkan kegiatan yang positif. Bukan aturan. Wah, paus no. Paus no. Masa ora Oh. ketok, ora tak tutupi. Pasti, Pak. Lah ya teng Hongkong iki kapan yo?
Pulau Tata nih mungkin, tapi tahun ini iya kayak Tapi ampun jarep-arep. Tapi ampun jarep-arep nemen. Marai stroke. ya. Oke, ampun diharap-harap sih. Insya Allah tahun ini yang sudah terjadwal tertata masih Korea. Wah. Bentar lagi ke Korea, teman-teman. Pengajiannya luar biasa. Kusita. Oke, Pak. Nyambut teng budi, Sales sales Ambui. bahan kue. Ya. Dalamnya asli Kediri. Pundi Kediri. Belakangnya rumah sakit habis. Oh, Burengan. berarti tiap hari keliling Tiap hari kita. area Blitar. Sehat-sehat nih, Pak. Alhamdulillah. Din. Berkah. Ya, Ya. Terus pinter. Kali Gus. wong iso sabar ya kaya ngono. Gus kan beli nikah. Boleh. Siap. Mas pena lah. Amin. Mas. Wah, ini lagi foto-foto ini. Amin ya Gus. Ya Gus kan. Iya. Monggo ingkang ngersane foto pas penak awake. Yo coba tawani ngono. Lah jelasnya mak duduk mriki ndang wakso ya. Alhamdulillah penak ya kan. Bar Jumatan. Dulu. Alhamdulillah. Enak sing milik. Alhamdulillah, kono lek sedekah Gus. Bakso serahkan pada Gono ini nanti ini tadi ini nanti ya. Ya. Imbuh, wis ak imbuh baksone. Salah imbuh. Ya sampaikan matur suwun. Dan naik oh Mas. Iya, naik. Buru-buru kan lele. Mau petek dia nih. Wah, anu, enek juragane boy. Au Farul Anwar. Alpi boy. Juragan boy NTB rokok boy. Yang itu loh. Rukonya ada di pondok. Jangan ngeri. Nanti ini polkase dewi, polkase jenengan apa patus jenengan? Laser kan juga. Freezer. Oh iya, Margo no. Laser. Es batune di laser. Freezer. Oke. Asem. Kayak ngono. Kadro. Laser. Oh, enak urip. Ampun nangletne jadwal riyen ya. Mau nyebutin freezer, teman-teman. Terus yang disebutin tadi malah pressure. Terus gue kitabnya bilang pleasure. Oke. Mawon. Guyon-guyon mawon. Wah, Weh. topi. Topi cowboy. Ada cuan. Pak Jedin. Jedin. Weh, Robi Anja, matur suwun. Ratung. Wah, salon Nabila. Terima kasih. Gas terus yo nyekar. Salon. Makula nggih. Nanti Itu kok PT Rah. Weh, matur suwun Pak PT. Siap. Siap dikondisikan ini Pak David, sih. Roni, Matur suwun. Koroni. Bunda, matur suwun PT Sehat, Bu? Rahmat. Matur suwun. Matur suwun PT. Saking pundi niki Pak? Pak PT niku. Koroni, orang baik dari kota Kediri. Juragan LPG. Wah. 3 tonan.
Jadi ya di sini 3 ton. Wah, piye lek gotong, Gus? Iki koroni iki. Di kontainer. Matur suwun. Pak PT. Kayak tinggi warung bakso ya di sini koroni ora Rantek entek. santai. Wah, kopi lagi. Ya terima kasih Jumat berkah. Wis pokoknya Bu. Sehat Gus, amin kok. Jenengan nggih sehat-sehat. Gus PT lah. Pak PT tak jenenge orang Koroni ning Kediri, ora anjinge wae anjing. Gus bulat iki. Gus bulat PT emang. Mas Gono siap. Polet apa? PT Pitik. Rahmat Nggih. siap. Terima kasih nggih Bapak. Matur suwun. Wong ing pitik ae dhewe. Kula Rahmat sampaikan salam datang Gus matur suwun, matur suwun. Gerakan kopine kon lelet rokok. PT Rahmat Alam. Gus Jumat berkah enggak bagi-bagi sarung batik. Lah nek sing ning mahku kok malah njaluk Lho bareng. nggih, nggih pun teng griyane Gus nyuwun mawon los. Nyuwun enggak duwe. Nggih. Rokoknya benet mengko Wek yuk mulai yuk arep enek wong nyusul. mosok Gus. Nyapa ta ora sah rene? Gus sampun mulai sik. Kula nyusul kowe. Bayang. Bahaya. Bayang. Samsung. Niku sakbis napa? Namun gede lek jenengan piyambak mboten napa. Oh, lek sak karisidenan ampun Mawon. Niku mboten mampu niki punggawa-punggawa nih. Jamaah surga Palung semoga istiqomah. matur Amin. suwun. Sedaya sing sampun nyekar nggih matur suwun ngasih bunga nggih. Wahyu from Sulisbo. Wong ini seru. Nakula. Brebes hadir Gus wong ngapak ora kepenak. Ya, Nggih, daleme piye Bu? Dandong niki. Dan dong, Dandong. juragan. Juga kan kopian. Warung kopi angkringan. Warung kopi Giras. Kira sing gadah kira. Nggih nika lho sing ler margi nika. Kopine Caca? Nggih. Niki Pak Mas Takim. Mas Takim, sehat Mas Takim. Warungnya tasik rame. Alhamdulillah Gus. Pengedune Caca menurut Wipi. oh, Kan sholawat apa lebih. matur suwun, matur suwun. Nyewa pesugihan yo pedhot lah karo iki kliwat kene. Nah iki Wah, Mas Kaji, terima kasih Mas Kaji. Apa Mas Kaji? Tulisane Mas Kaji. Mas tulisane ngoten. Nggih. Wah, dan lek nyekar. Ya Allah, matur suwun Mas Kaji losne mawon. Ojo Mulai sampai Dewi man. Margono niki lho. Kula iso di syuting Woi, teman karet iki apa iki? Dok. video kula jerene ngalang-alangi ngingu tuyul. Ya tuyule iki lho, tuyule. Tuyule niki tapi bakso. Mame bakso tuyule yo. Anjen apik ya itu pendak waribun ya. Kan waribun enak kembali. Yo, assalamualaikum. Tumbas niku mawon Gus mboten usah palisan. Di rezeki Amin. amin Saged ngampil. masuk nih kuwi. Dan Sing ireng Gus nggih. Wah. Gelap. Aku ora omong Gus pelke tak ganti. Kenapa tak cumi-cumi ya toh? Paling seneni sedina rong dino. Hari dawane piyambak sing pengen. Aduh. gabuk pengen rapi. Wah, Mas Kaji, ya Allah, matur Wah. suwun, jan bilosne. Di kaos dulu. Akun Gus napa? Gus mboten gadah akun pun. Kula pengin kok damel TikTok. Yo Yo, Pun Pun. Wah, aku neng nyuper ra oleh. mboten bareng. Mboten bareng. Angel men TikTok sing duwe sapa? Kok tak iki? Nggak boleh nyetir sendiri teman. Apa nih? Ayo. Ya, sehat-sehat, salam keluarga.
Bu, pinten? Piro? Lupa. Lah niku wae. Nggih, pinten jatrane? Itu 24. Ini bisa. Nggih. Iki udah, iki tak ya. Oh, iki kamu teh. Wis Sana iki. kok. Saya jujule. Sun kersane Bu. Kenapa? Nggih, pun matur suwun. Bu, mengke dipencet jam pinten bar magrib nggih. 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 Saya mengke kula gawakne dandang sepindah mawon penak. Anune tahu sambil kecap. Mengke beto acah piyambak. Tahu karane dia. Nggih. Sing nika tasih teng griya. Rigane Nggih. Siap. Nggih. Yo. Niki teng bakso togokan. Monggo diramaikan menawi lewat Masjid Pancasila, Masjid Togokan, monggo merapat ke baksonya ini, bakso mantep. Dan oke, kita OTW pondok dulu ya guys. Yuk. Iya, itulah tadi teman-teman. Ada Gus Ikdam dan juga bersama tim-timnya ya, yang lagi nyantai sepulang sholat Jum'ah berjamaah. Terima kasih yang sudah menonton, sehat selalu untuk semuanya. Ya, semoga selalu dilancarkan rezekinya untuk kita semuanya, amin. Selamat siang, selamat beristirahat, dan walul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.